Selingi selendro nduk. Oh ya. Mbak Yuelis ya. Iya. Ki ngaturke panyuwunane saka grup masak. Oh ya ibu-ibu pawon dapur. Iya. Ya ngaturke caping gunung. Oh ya, diselingi selendro. Karo Mbak sapa ki jenenge Mbak Era, Mbak? Sama Mbak Era, boleh. Mbak Yayi sing cerak sithik kaya sing pinggir dhewe sithik. Oh, Mbak iya. Yayi. Mbak Yayi. Oke. Iya. Ya wong loro sisan ya prayoga. Oh iya. Ning Oh prayogane iya, dhewe Mbak wae. Yayi sama Mbak Era. Kowe iki aja bingungke ta ora. Mbak Yayi sithik ngono ta. Iya. Ben Siji po loro. siji sithik. Lah iya. Mangko nek loro wah bingung to ngayahi kiwa ngayahi. Mangga. Seperti apa, Mas? Sampak wae. Hop. Suwe piye? Ampun iki. Kersane ngalah. Ha suwuk ki wis penting dindek ngono Oh, wae lah ya, wis hop. iso diarani suwuk. Iya. Tangkap. Mbak Yayi. Iya, wah ya Piyayi anu ya, gimana ya? Kayak orang Arab gitu loh. Jadi kalau dilihat tuh secara face-nya kayak Timur Tengahan gitu. Timur Tengah. Ya, 古老， ya. 谢谢姐姐。 Oh, jadi 谢谢 oh, ni hao. 哇，很好，我你叫什么名字？我是高圆圆。 Udah. 啊，你叫我叫 Elisa Urcarus Alasio。 哦，认识你我很高兴啊。高兴，要谢谢你。今天你好吗？你好吗？啊，你的身体很好不好？好，哦，很好，呀很好。 mudeng ra. Sing ta ilo. Ah, gampang wae kok basa Cina ya. Carane nek remang-remang kuwi basa Cinane limang wat. Nah, itu. Gampang Oh, bahasa limang Cina wat. itu. Kalau mau nyebrang kali namanya cing cing. Oh iya. 亲亲。Kok Mbak Elisa juga bisa bahasa Cina ya? Sedikit aja, kayak Dikit-dikit. hitung-hitung kan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Oh iya. 很好，很好。 Ngaturke. Jawe. Ayo iki arep caping gunung basa. Mandarin kok iki kok Iya. tekone. Heeh. Caping gunung pamundutane anu ibu-ibu dapur, Mbak. Oh iya. Oke, Dibawani jenglengke. Oh iya. Mbak Yayi dulu ya. Sing jengleng sampean ya Mbak Elisa. Sing jengleng sampean. Wong wedok Ayo, jengleng ora opo apa-apa, patut? Ayo rak yo jengleng sing halus rak yo ono kan kabeh. Engko nek do rontok kepiye? Maksude payet-payetku iki. Oh. Ya. Ora wae. Dondomi ya, Bu. Oke. Iya. Mangko nek rontok rak yo iso tuwuh meneh. Ala kaya ora Payete. Oh, tumbas oh, nek iya. rontok. Ayo tuwuh ki tegese tuku meneh. Oh ya. Iya. Sabet beki ya, Pak. Saban bengi Nyawak. nyawa Gedang dulu. Yo. Ayo Mbak Elisa. Di dhuwur. Kok mak brutut. Kaya ana sing metu. Apa? Alhamdulillah. Ah Piyai nuwun sewu Piyai langsing ki mesti ya ngangkat awak enteng ngono to, Mbak. Ya gimana ya, itu harus kayak gitu. Kita harus workout tiap hari. Piye carane ben ojo offset. Oh iya bagus. Kuwi Iya. workout. Apa Mbak Workout. Oh, olahraga. Workout, iya. Oh, kuwi olahraga kuwi. Oh, pilates apa workout? Blandong-blandong kayu apa apa. Ngangkati watu apa apa. Hah? Tebang barang. Oh, Iya mulane. Dadine ning kene otote. Oh iya. Oh kuwi otot kabeh to, tak kira nek meng koyor. Kok rasio-sio kok ya. How, Mbak Yayi
bagus. Sisi. Ya, nih. Woman. Woman. Wonder Woman. Superman. Apa lo bahasa Cina itu? Bagus. Kamu jenggleng ya, tahu? Mumbul. 不可以，我不可以，不会，我不会，不会。我今天很生病了。 Oh, it's easy. Just pong like that. Apa 不会，不会。 Oke. Aku yang ini kini luar negeri iki bahasaku. Aku kemarin pergi ke Thailand, Vietnam, pramudeng basane wis nganggo bahasa tubuh wae ya toh. Nah, bukan nah, like that, okay? Okay? You know? You get it? Yes. I don't know. Oh, I don't know. When you like this and then jeleng, when jeleng you jump like that. Jam tangan. Iya. Teach me. Okay. I will sing ya. Okay. After I sing, they will play the gamelan. When jeleng, you yes. will jump Yes. together. 好的， Yes. Together. 好的。 Together. How? Making love. Yes. Apa making love apa? Maka ya. Ngerti lah artinya 明 kui. 白吗？你明白吗？ Maka Mbak. Ya. Yen memajang mengkaro janur kuning. It's not twice ya, just once, not twice ya. Aja kesusu toh, Pengen Mbak. peng pindo barang. Selak arep pengen. Karena yo sing jenggleng kuwi kok ya. Ilahi. Lah kula mboten biasa jengleng, biasane kan piyai kakung ngoten Nggih. niku to, Mas. Mboten biasa jengleng. Iya. Mboten. Nek biasa apa nek dijengleng biasa Sandra? Nggih dereng nate to. Jenengan kan sing jengleng kula. Ora sudi. Dalange jengleng. Rame kok aku mah nek rame. Ini udah beda, zamannya beda. Nek Nggih. biyen kan wong lanang sing jengleng. Nggih. Ki wayahe wong wadon tampil ya. Dadine wong wadon kudu aktif. Oke. aktif jenglengane ya. Coba lagi Mbak suaranya, nanti ganti aku yang jengleng. Ora. Kembang Liyane wae. Jenglang pelan aja ya. Mako Semar suwe. malah koyo Mako ular. Sebenarnya kita itu jangan didukung sama cowok-cowok ini. Segala macam pergerakanmu itu. oh begitu. Iya. Tapi kayaknya aku nggak bisa deh. Kamu harus optimis. Nggak bisa deh. Bisa kayaknya kalau sendiri bisa. Ya. Harus kulina di atas panggung ya. Iya, benar. Ajarin dong. Ajarin siapa yang bisa ngajarin. Ya. Coba. Ya. Coba itu diajarin Mas Yusuf ya. Wah, aku jogetnya ra iso kok ngajari. Pakai wayang gitu kan. Ora. Mas Alvan apa sing joget? Modar. Tuh kan. Zaman sekarang cewek itu ceplas-ceplos. Jadi ya langsung aja to the point. Ciu. Ayo Mas jengleng Mas. Jenglengin dong Mas Alvan gitu kan. Jenglengin Dedek dong Kakak. Kayak nek breakdance apik banget loh, Mbak. Mas Alpan kae. Saestu. Nggih breakdance sing salto-salto muser-muser kae. Wah, apik banget. Oh, kok gak tahu ngono ning ngarepku Mas. Wah. Mbok ndang to Mas. Aku tak ndelok. Tak sawang.
Loh, Mas Afan disambat loh. Ane engko tekan ngomah terus gojali sutoto kerok gila. Iya. Aman lah nek panggung mah aman. Ora apa-apa milik bersama. Kayak kaya anemia Mbak kurang darah. Lemes. Rene arep dinai darah ditambahi kok kowe iki kok. Gampang tambah darah sing abang-abang iki ono. Abang-abang wong lanang cacah loro iki. Iya. Bahaya iku. Sesuk dilabrak aku, Mbak. Gak apa-apa, ning kon panggung iki kabeh milik Milik bersama. umum ya, oh milik umum. Pacitan coba dong dikit dong. Iya. Oke, boleh. Satunya. Au. Masuk, Mbak. Iya. Piye, Pan? Mas Alvan nggak boleh jijik ya. Senyumnya terus senyum palsu. Wedi. Kayak batinnya wis aduh ketiwasan. Panas udan. Kayaknya malah sing nyaran kok sing ana niat. Mbok yo bersyukur ning omah ki yo. Iya. Nganggo parikan, Mbak. Warian. Dungane panjenengan. Iya. Apa ya? Ambuh. Nemu banyak. Mancik setan. Wah, banyak gaib kuwi. Warga kali salah pinaringan sehat berkah panjang yuswolan lumintu ing karaharja. Allahumma amin. Iya. Jenengan genti, Mbak? Kulo. Yayi Prabu. Iya. Kok Yayi Prabu. Yayi Prabu Ndarawati. Yayi Prabu Piyungan wis wewu lambemu lah. Monggo budal rene sedaya warga tentrem atine. Api. Mbak Era. Mbak Era parian, Mbak Era. Seneng aku nek ngerjai sinden lagi dahar. Iya. Ora apa-apa mbok menawa brodote kosong kok ya. Iya. Dilek. Brodot. Dilek dulu. Di like, Ya, komen, pastikan. share dan Ya, subscribe. like, komen itu. A-nya bebas. Fala. Duh, Mbak Eli, saya kira ngerti wong Apa? lagi enak Dahar. Lagi enak-enake omah iki. Yo wayahe kok. Oke. Iya. Lagi enak-enake dindeke kira ya terus gelo. Kakol ya, kakol. Yo, hoyo. Lah ya lagi enak-enake mangan kok. Oh, toh. Heeh. Ah. Sanes iki. Apa ya iki? Ambu. Katoke sesak. Katoke Dadi sekengke. Oh, Lah iya. sing merai. Kek katok dawa. Gatok dawa. Warga kali salak panjang yuswa. Allahumma Oke, Ya. Agi. Mbak Anggi iki dungane
Perawan ki manjur, Mbak. Oh lah iya. Diantu-antu. Kaya ngopo dongane? Tak kira kaya ngopo. Ya mbok, Mbak. Ya. Iya. Aku ngelak. Mas Ayu ngelak lho. Njaluk ombe, njaluk ngombe. Pengen ngombe. Tak tenan. Sedaya warga Kali Salak lancar rezekine. Amin, amin, amin. Cecere, Via. Iki biasane dongane apik, iki dongane dawa banget biasane iki. Oh iya, tak enteni. Iki nyambi tebang, nyambi dadi mudin, nyambi dadi kaum. Iya. Ya. Sapiku mana? Wah, ya. Ora apa to, nyambi mblantik barang. Sinden sprigel. Endi sing eneng? Iya, iya. Karang ya wong urip ki butuhe akeh. Oh iya. Mana 5? Alhamdulillah. Edan kok, sapine sepiro? Ya sepiro ya? Weh, lah iki ki sapiku ki pirang-pirang lho. Oh, Aku iya. ngarit ki ora cukup sak bongkok. Ya, mula pantes. Pantes apa? Ora ngene ya? Oh, nganggo sarung tangan barang kok apa nyinden nganggo sarung tangan barang kok. Jenenge iki wong wedok kuat. Kuat. Tekan ngendi mau? Manake 5. Warga Kali Salak Bagya Mulya. Allahumma. Tahu, anggur sinden mesti Bagya Mulya wis. Cecere tak kira dawa pul Bagya Mulya. Cecere ya yoga buyoga ya. Bluk. Ayo. Mbak Jebrak. Ayo jebrak ya anjingmu kuwi. Hafia kuwi. Iya. Oh, Mbak Jebrak kamu. Loro untu. Ora tau sikatan kok. Gigis. Wahmu dhewe. Warga Kali Salak tentrem rahayu. Allahumma amin. Mangga Bu. Emen rata. Nggih, kapoke kabeh ana aja nganti ana sing cicer. Cicir. Ya. Ana kotak. Apa? Krunguku wis ala iki mau. Ana kotak. Ana kotak. Kotak kan? Kotak. Ya. Nggo wadah bayem. Ada ayam tentrem iki nggo. Wah. Ayo wes ayo kuwi. Mutar otak mikir. Ya ora sida kok. Apa? Oh. Bar kotak liyane, Bu, bar kotak liyane. Iki mau wis durung ayam tentrem. Urung, rapopo. Ana gerobak. Tuku keropak. Keropak. Gerobak ya, Pak? Kerupuk itu keropak. Iya. Oh ya, oke. Oh ya. Menyang Solo. Minyak walah adohe. Tuku keropak menyang Solo. Warga masyarakat Kali Salak. Bagya Mulya. Oh ya. Allahumma amin. Wis bar Bagya Mulya ya ora apa-apa men Bagya Mulya terus kok ya. Enggak apa-apa, bebas. Lah menika Ibu. Ayo Mbak De. Heeh. Amit nggih. Tak jejer Ibu. Mbak De bunga dinem mangga. Yang bisa, nanti ada yang bisa tak kasih hadiah. Parian nggih, warga nggih bar niki. Kula saged Mbak, kula. Koseng kong. Aku duwe mata uang luar negeri. Wah, aku ya butuh kuwi. Ya, Bu. Mangan seblak. Wah, Wih, kok gaya kaya nom-nomo ya. Ya ora apa-apa. kok atas timun kok. Seblak iki wangune sik SMA ngono lho, ya Ya ngenomke kok ya. Walah. Ya men Biyen kok ki ya. ngono, Oh. saiki ki men rodok gaul. Oh, siap. Wah, jan. Dicampur kangkung. Piye Rasane kok rasanya? Seblak campur kangkung iku. Warga Kali Salak rezekine agung. Allahumma
Ayo, sapa sing iso ngacung? Iya. Kula saged Mbak kula. Kasih mic, tak kasih mic. Kula nggih warga kula. Ada. Ayo, nano nano. Nano nano. Nano nano. Nano nano. Nggih. Ada yang bisa? Gak ada? Wah ya wes, Bali ngandang. Kudune untuk mutakon ngene, Mbak. Gimana? Ada yang bisa? Oh, enggak ada ya? Ya udah. Ngono Iya. wis tok. Cekaos apa perlu. Sekaos, oke. Monggo Mbak Yayi Prabu. Mbak Yayi. Ya. Patah sudat. Oh ya. Panas udan panas capek Nadyan wadon sarta Irno mane banyu Mangga sareng-sareng Irama seger. Ya. irama seger apa? Jaipong, terus rep, langgam. Jaipong neh, rep, langgam, ngono terus. Oh ya, yo kanca-kanca yo. Monggo sareng-sareng, Mas. Dek zaman berjuang Jon kelingan anak-anak Biyen tak openi ning saiki Up. ana ngendi Jarene wis seneng keturunan sing biyen nate janji nek saiki apa ning gunung tak jadengi sego Ya. Dangdut. Syukur bisa nyambung gunung bisa ijo ini ora ilang kone padha lara
saiki apa Oh hey hey ho hey oh hey hey ho hey hey. Terima kasih Mbak Yayi, luar biasa. Makasih Mbak Yayi. Iya. Sudah dikasih capek guduk. Caping gunung, caping gunung. Lale nyanyi lagi karo kondisi Binding. pilek. Dadi capek guduk. Capek guduk. Iya. Caping Iya. guduk. Nggih, menika. Dikasih pelok genti, Mbak. Ya, Oh, diselani ya, sinden Ya. satu ya. Monggo sinten. Ini sudah pakai gamelan. Diselingi keyboard. Oh ya. Ayo Mbak Era. Oh iya Mbak Era. Garwa Mandura disepoti Mak. Minyak telon aja tega anak wangine wangi bayi. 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 kene tak minyaki kene tak minyaki Ojo ah teneh lunyu banget minyak. yo ben wangi Oh, men wangi toh? Oh. Minyak kan fungsinya men lunyu. apa ya Oli kan ya minyak ben lunyu oh iya mesine. arep yo ngelunya nih apa toh Heh? nggo apa Ayo lampu lah sing arep minyake kowe kok. nggih sowan Pak Dalang Nggih, Nggih. Mbak Sinden. ket pripun ken apa Ngatur ke tetembangan lho. Sampean yo ndongake sikek warga masyarakat Kalisala. nggih menika Nek aku wis ping pindho iki sowan mrene nek sampean tak agi pisan iki. nggih nebis pindah Ah, sepisan. Iya. Dongamu, Mbak. Amin, matur nuwun nggih. urung Oh, urung ta? lagi arep mangap kok wis muni amin Agi arep mangap kok wis. nggih nderek ndedonga kagem sedaya warga masyarakat Kalisala Nggih. Sabibaripun wayangan Dik Yusuf, berkahipun wayangan mugi dipun paringi ayam-ayam tentrem, gemah ripah loh jinawi, rezekine kathah, turah-turah saged tindak wonten Mekah Madinah. Amin.